cek karo arek. Jalorono. Astagfirullahaladzim. Wah, aku ora sida sunat aku. Ora sida. Iki gamane Mat Krondo. Mat Krondo. Ketorono pedike. Kok sunat digawono Pak. Graji. Mat Krondo Karangulyo. Sing saiki dadi Petro. Tukang kayu ya. Aku gone katar biru. Aku mah iki gareng tanggung jawab. Piye mau coba diteliti. Aku wis bener. Ana tomprange tulisan lho, papan nama. Tukang sunat Pak Haryono. Wis ngomong. Teling kamar kan gareng. Iya. Iki Sing iso diparani karo Bagong bener ampune kuwi. Ayo wis. Kono diparani. Durung rampung ya. Durung rampung meh. Urung wis. Durung iki wis. Mosok diluk ceritane piye mau? Iku ceritane